Sayuk, sayuk. Yuk. Ora lho. Lah yo ngono lho Mas. Sajae sing jawab Pak Purto iki sing bayare mek Pak Purto apa piye iki? Ayo Mas Jet. Kok bayarannya Pak Purto? Ora. Ora kan Pak Purto. Kita sih lemes kok butuh. Oh ngaten. Sing bareng to, sing bareng to. Lah Sing iya. bareng to. Enek titik didum. Enek akeh banget didum. Titik. Ya. Mas Kiren. Dalem. Lempek. Nang Yuk. Hoi. Saya Teteban bangun sore sesarengan kan Dayu Angel Rosmala goyang kanan goyang kiri tembang bengawan sore dalu menika katur kakang kula menika Kang Mas Hartono utawi Kang Mas Tron ingkang mijil saking latih ketal tunggal terkare goyang Mas Tron. Yuk.
kok. Wah, tenanan. Leh piye le? Tenan lho. Aku malah ndredeg lho. Marane ndredeg lho, ngene malah itu. Oh. Loh, ningali yogane iki ya wah jan ganteng-ganteng dulur-dulur. malah iki tak sik dagangan sedaya. Dagang sedanten estu. Nggih wonten. Sopo wae? Kabeh. Enek sing urung blas ya enek sing urung mindo, enek sing urung nelu. Enek sing jodone sik TK bareng ya enek. Enek. Tukang kendang iki lah. Nek golek butuh jodoh kene jodohan ning TikTok bareng ya enek sing 4-7. Walah. Mas Galang Glono. Nah, niku nggih pengendang. Alah, jan jos lek niku. Sik, Jel. Pripun, Mas? Dalu punika ora dulur-dulur Tulung Agung, dalu niki nggih kerawan saking keluarga Agung, dulur-dulur saking Unesa. Oh, ngoten. Lah iya. Nggih. Niki Kang Mas Mas Cikal. Ha, iki Unesa ke Unesa. Heeh. Niku drame nggih Unesa. Unesa sedaya. Alhamdulillah. Krono ngedram niki kalau mau siang kersane ora balik ning Surabaya dijob bal-balan karo Kang Murad. Iya. Wes, muga-muga sesuk bal-balan Sumber Gerang nek sir bal-balan kayak gelut ya. Menang. Sajae ben untuk rame ngono lho. Oh, pokok jegal-jegalan ya, Mas. Iki soalnya Pripun? Kelurahan Sumber Gedong di bar niki badhe bersih desa. Anjir. Terus diawali kanthi olahraga sepak bola. Oh, terus nanggap jaranan ngoten nggih. Pemainnya yang ini Pak Pur barang itu dari penjaga gawang. Terus Sando kayak alah kuwi njuwaki bal Endo. Wis rasa melok bal-bal teh. Heeh. Wis kuwu Terus, kabeh iki wis sinten? pokoke akeh iki. Heeh. Iki Sapa? Mas Edi. Mas Edi ya. Iki wasit apa-apa iki. Lek duta persaudaraan jelasnya ya ora mungkin. Ya toh. Klebet. Yo, iki bacana kurang titik. Heeh.